Sedalu Mas Gareng. Hai. Halo. Nah, iki rada halus yo. Oh, ngaten. Iki halus iki karo kaya mau rada halus iki. Oh, iki ketingal kok, Pak. Iki setengah kiai Solo. Iki wanita halus. Solo dipun pundi, Nak? Solo ketep. Solo. Sing sanjang saking Solo sinten lho. Setengah. Oh, setengah Solo. Setengah nyolong. Berarti nek Tulung Agung setengah Solo yang dipejut ya, Pak ya. Boten. Tapi tidak daleme. Boten iku. Daleme pundi? Blitar. Blitar. Blitar ya alhamdulillah. Yuk bocah kok ayu nek sedina diblok. Tegane klopo ijo pae kok. Tegane sing yo budaya. Apa kuwi? Klopo ijo ya. Sing duwe bojo. Ayo ora teko ade bojo karo karepmu harus aku duwe bojo. Maksudnya parikane kuwi mau lho Mas, gathukane iki kuwi. Kuwi nek parikan wong aku ora parikan. Tembange kudutane tak kapolsek, Pak. Nggih, menapa Banyulangit. Ya. Banyulangit. Suara Kali lho Pak. Suara angin. Angin. Angger itu hati. Motor Pak. Ora apa-apa, Mas. Nek lagu ini salah kok. Apa sih itu Pak? Ya. Lagu iki saiki lagi pesat lho, Rek. Jelas. Jadi lagu sing biyen iki urung apa terus lagu sing baru-baru. Ngono seniman walaupun dituntut harus menghafalnya ya tetep ono lali-lali. Iya, kadang-kadang malah yang cangkir ibu kayak ini ya disambungke karo para penggemar sing misalnya lagu utawa sing ngomongke lagu-lagu anyar iki kadang-kadang mek turun garah. Keras. Ya. Ya. Iki saya sudah Banyulangit Pak. Ah. Anyar-anyar mengkatan. Mboten iki budaya Pak Kapolsek kok. Kangenan kok nok kangenan. Ya. Ya. Putri. Suara angin, angin sing redo ati. Kelingan sliramu sing tak tresnani. Oh, suaranya saya ini musiknya saya ini rada busas, rada keroncongan. Mbak Sulisi anu ngono. Ya. Jadi Apa anune napa to Pak? maksudnya ini karakter tembangan ini sebenarnya sebagai busasan oh apik ya. Dikai suarane. Ya, ya lagi Mas.
sulise karakter suara